Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pemirsa, pinanggih meleh kalih kula Agustina Natasha lan rekan kula Kuning Emilia ing adicara pawartos enjing. Samenika pawartos numeri saka dusun 12 Kutha Pekalongan. Kedadian sepeda motor pinarang salah siji minimarket. Kedadian kasebut karekam saking kamera CCTV minimarket Jumat wingi. Maling kasebut lan kancane sakderengipun sampun niteni kalih montor sing arep dibegal. Akhire montor saged digawa mlayu kalih begal montor. Katerangan saklengkape badhe diterangake kalih rekan kula ing panggonan. Monggo rekan kula Sekar Arum. Inggih Agustina Natasha kalih bening Anelia. Menika kula badhe wawancara marang korban begal ing salah sawijine minimarket. Sampun wonten Bapak Alfon. Nalika pas kedadian Bapak tasih pundi? Kula tasih ten minimarket tasih blonjo. Napa tindakan Bapak salanjutnya? Nggih kula sampun lapor polisi lan niki polisi tasih ngucali pelakune. Nggih matur nuwun Bapak Alfon atas keterangane. Nggih sami-sami Mbak Sekar. Kula wangsulaken teng rekan kula Agustina Natasha kalih bening Anelia. Nggih Sekar Arum matur nuwun sampun maringi katerangan. Nggih niku pawartos niki kula Agustina Natasha lan bening Anelia ngucapake matur nuwun sampun ningali pawartos dinten iki. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.